Mbak Rizky penak karo kene. Lah ngapa? Lah kula karo kene meluk susah to. Lah piye to, Nak? Cupet tanganku. Padha wae. Lah ngene padha kaya meluk gapura e. Wong disawang kok ngene genahno kaya antarane bapak karo anak jikuke rapot kok. Yo ngecek. At ping 5. Gong gong. Eh. Dirungake sing bawa ya. Nggih, saya Mas bawa. Lanjut. Ibadah haji rumah sana dikira penonton-penonton ini rangi wangi aku. Kang Abulah.
aja turu sore kaki sing tansah mituhu ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku aja tok kendhone nggonmu dandan kepara kenceng ana ketok e ana wigati bener bengi iki ana triwigati telung keperluan ki apa wae sepisan nyambung taline ukuah lan silaturahim karo panjenenganing keluarga saka panjenenganing bapak Suparno lan ibu Suyati sumarembah para warga gung ana ing ngampon RT 2 RW 5 Kareng Banyu Kecamatan Widodaren Kabupaten Ngawi. Nggih. Kaping pindho ning nyiras pantes nambani rasa kangenku karo para pepundhen lan sanak kadangku sing lenggah ana kene. Dene kaping telu nderek ngestreni nggone panjenenganing Bapa Suparno lan Ibu Suyati kagungan kersa margi agung miwah atmaja kang wis palakrama nduk. Iya. Ketok banget ya yung tanggung jawabe Pak Parno karo Bu Yati oleh dadi piyai sepuh maringi tulodo marang anak ya mak tenan kok nduk panjenenganing Bapak Suparno lan Ibu Suyati kuwi piyai sing pancen pinter gulawentah putra dasare wong tuwa kuwi ibarate kaya pelem karya pelok kae tetep diamuti kok nduk nggih kuwi tembung kiasan utawa paribasan karya pelok diamuti tegese sepisan yen wong tuwa mau sugih kawruh duweni kepinteran sing diamuti ya ngelmune. Mula diamuti ngelmune ing pengajap ilmu mau kena kanggo sangu nggone temanten empuh bebrayan anyar kaping pindho. Yen wong tuwa mau ora sugih kawruh mongko sugih bondo ning ya kuwi diamuti bandane. Kaping telu yen ngelmu ora duwe bondo ora ana sing diamuti ya pengestune. Nih yang Pak Parno karo Bu Yati ini komplit. Oh no, ya, ya ngelmu, ya bondo, ya pengestu. Alhamdulillah, nduk. Mula disuni berkah pengestu ning pamrih oleh dadi manten iki antuk osawab saka panjenenganing Bapa Suparno lan Ibu Suyati satemah dening Gusti Kang Nyipta Jagat pinaringan kabegjan lan ginanjar kesarasan ya ngger. Nggih. Mula aku yo nderek mangayu bagya ya yung. Iki Mbak Mega Mardiana Wahyuning Tias kuwi putri angka loro utawa putra ragile Bapak Suparno lan Ibu Suyati. Heeh. Ingkang wis kajatu krama dening Rakamas Muhammad Fahri
kuwi putra angka telu saka panjenenganing Bapak Sumarno lan almarhumah Ibu Fatim Fatmiatun kuwi asli saka Aceh kono. Oh, ngono nggih nanging dinas lenggah minangka anggota TNI ana Surabaya. Oh iya, alhamdulillah nggih. Akad tanggal 26 Juni 2023 esuk nggih. Iki wis kasembadan awake dhewe sowan sak kanca. Tur dasare nggone Pak Parno Buyati margya putra ki ora tanggung-tanggung kok nggih. Minggu awan wis dianakke upacara siraman dibablaske campur sari. Nggih. Bengi midodareni hiburan ya campur sari. Nggih. Senin esuk akad nikah awane resepsi hiburan ya campur sari. Bengine awake dhewe sing tinimbalan sowan. Nggih. Alhamdulillah. Awake dhewe sowan rene nuwuni dawuh saka Bu Yati tenan kok, Nduk. Pak Parno Bu Yati we nimbali awake dhewe iki entek emas pirang gram to? Nggih. Mong sepeda pirang pira cacahe? Nggih. Lah wong nyatane Bu Yati karo Pak Parno ki piyai sing tekan atine kok, Nduk. Nggih. Alhamdulillah. Ya ngempeke ya yoyong, muga-muga sowane awake dhewe sak kanca iki dadi asrana bisa paring panglipur marang para warga gung sing kepareng lenggah ana kene. Ya lan dongaku kanggo penganten utawa temanten cekak aos wae, apa aja pegatan wis kuwi wae. Aja pegatan, heeh. Kuwi donga ya ta, ning uga pancen bakune ya mengkono kuwi tiwas dikandhani ana dari-dari yang pegatan ya muspro oleh kondo. Nggih. Tur dasare upama arep tetiru rasah tiru sapa-sapa. Mbak Mega karo Mas Fahri iki nek arep tiru tetiru karo panjenenganing Pak Parno karo Bu Yati wae. Wis kuwi piyai sepuh sing kena kanggo patuladan kok, Nduk. Nggih. Ya ya heeh. Mula bengi iki ayo tak dherekke bebarengan elek-elekan tirakatan lan uga tasyakuran ya, Mak. Betul. Iki dawuh saka Bu Yati awake dhewe sak kanca kadawan nggawa gamelan wayang komplit saka Solo, Nduk. Nggih. Lan uga aku ngaturke penuwun karo pepundhenku Bu Suparmi, Bu Parmi. Kuwi sing dadi penyambung lidah antarane aku karo Bu Yati bisa ketemu nalika awake dhewe nyangi ana daleme Bu Parmi nalika semana, Ngger. Oh, ngono nggih. Alhamdulillah wis tekan kene, Nduk. Nggih. Ayo iki ujube kanggo lek-lekan ngaturake lelagon-lelagon sing jumbuh karo swasana. Dasare para waranggana bengi iki jangkep gawan kotak yen ora keliru cacah ana 6. Nggih, iki kepareng sebo kabeh. Alhamdulillah. Sowan ana Bu Yati kabeh para kadang waranggana pas oke sing longgar mula banjur iso sowan rene para kadang pengrawit ya ngono iki komplit plit kae. Nggih. Yang lagi komplit ya sing ngene iki. Sajak kaya yo-yo nah nggih. Mula iki gandeng wis corona utawa covid wis dicabut status pandemi dadi endemi, mula sawetara rada iso ambekan lan iki wis miwiti para kadang seniman lan uga para pandemen wayang sing kepengin kagungan kersa gelar kelir wis dikeparengake dipalilah, Nduk. Nggih, nggih yo, haah. Derek mangayu bagyo derek bungah ya, Mak. Tegese wayang saiki wis iso gemregah meneh, para seniman wis iso gemerayah meneh. Alhamdulillah iki diwiwiti. Ayo ngaturke lagon sing jumbuh karo kahanan. Nggih, kersane biyung. Aku nyuwun diaturke dandang gula sidawasih. Iki khusus kanggo temanten dandang gula sidawasih. Iya, mengko dibacutke Lenggam Setya Tuhu sing kepareng bawa dandang gula, Mas Harinto sing kepareng langgam Mbak Supahmiatin. Oh nggih. Mulai yo diaturke sik. Mas Rinto makili Mas Fahri matur karo garwani utawa paring dawuh karo Mbak Mega. Oh nggih. Mila monggo. Ya Mas, niki tak hadiahke karo mantene. Nggih. Mbuh mirengke apa ora? Ya mesti mirengke ta. Mantene anyar ki yaene isih melek. Lah yo ora melek iki arep ngopo wong tontonan isih ana para tamu sing kepareng-pareng pengestu isih kepareng lenggah utawa rawuh. Nggih. Iya, Mak. Heeh. Iki Mas Fahri karo Mbak Mega. Mas Fahri kuwi dadi ratu sedalu utawa raja sehari. Heeh.
Mbak Mega ki ya dadi prameswari sewengi. Kuwi nek mungguhe wong mantenan, nggih. Merga sing jenenge manten kuwi kaya dening ratu sedina kae. Agemane manten ya ngerti dhewe ta mesti beda karo liyane, nggih. Sing kepareng paring pengestu ya ngono agemane ya ditata, ora sak kepenake dhewe wong arep ngedhep ratu kok, nggih. Mula wis sak pase yen diparegi ya mak betul. Mila monggo, ayo Mas Rinto diatur iki. Monggo, yo. Pamintaku Nimas Sidase Hatot Runtutan Sah Reruntungan Ing Sarila Sawengine sing bawa ya menghayati mereka pancen wis pengalaman. Ya. Oh ngono haa. Ora kok arep mejang karo mantene ora ning bab perkara pengalaman ki Mas Rinto oleh palakrama wis luwe dhisik. Oh ngono. Mulane bab ngungrum ki wis di luar kepala. Nggih. Lanjut. Datang kinggang sarambut lamun adoh caketing ngati nonane yen cedak tansah mulat sito ase tuhu pindo mimi pindo mimi amin tuno ayo bareng nimas ana tepi wajib Sito asepe no prayan. Yo langgame monggo Pak Fahmi monggo yo hatu kang setyo
lestari ya. Monggo Mbak. Mbah nuwun wis diaturake yo aku tak ngaturi Mas Bagong karo Mas Petruk sik monggo diaturi nyata endaing kutha Semarang nggonku kaya ditaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Petro. Wilujeng dalu Bu Cangik, Mbak Limbuk. Waalaikumsalam. Selamat malam Mas Bagong. Selamat malam Mbak Cangik. Nggih, tuku kethuk ning Kutha Solo Mas Petro panjang yuswa. Amin Allah. Tuku gong ning Kabupaten Ngawi Mas Bagong banyak rezeki. Amin amin. Awake dhewe ketumrapan rezekine buyati alih Pak Parno Mas Petruk Mas Bagong. Nggih. Kagungan kersa mantu jenenge wae mantu sing diiman-iman kabeh metu. Leres. Tur dasare sing dimantu ki putra ragil utawa putra angka loro nggih ta? Mbak Mega niku ragil nggih. Nggih, nek mboten klintu menika putra ragil. Mula nek cara Solo ya upacara tumplak punjen ngoten nika. Nggih. Nggih, niku mertandani yen putra ragil wis mentas utawa wis dadi manten. Mungkasi anggone molok rame akan putrane. Betul Mas Petro. Niki sewanen ndi Mas Petro? Wonten ngampun kelurane ngendi monggo? Kebon Banyu. Karang Banyu apa Kebon Banyu? Kebon Banyu tadi Blumbang apa banjiran. Ngampun Karang Banyu Widodaren Ngawi. Sange gugup kula, Mak. Nggih. Piye, Mas? Parkir mlakune karo tengah kilo. Baja. Mriko. Wah, pancen. Lah kowe iki ya kurang prigel kok. Terus putih. Nek sampeyan lugasan ya ora nek sing ngerti iki sapa. Mula nek ben dibukake dalan ya wit kok omah mah kudune wis dandan Bagong. Wah, iya. Wit awan mau jam bar luhur mau dandan Bagong. Aku kudune ndasmu mau kok omah wis ngene iki, Gong. Wong ora dandan Bagong kowe iso keturon keblasuk ngono. Aku kudune mung kok rene kok tenanangan teko. Teko Monumen Suryo. Monumen Suryo iki ngopo? Lha wong ya jenenge lagi sepisan iki sowan lho, Gong. Lah uwae wong Serawung ya ngene iki. Nggih, saestu Mas Bagong. Nek ora ana mulunge penggalih Pak Parno Buyati apa ae ngerti telatah Karang Banyu mriki. Nggih. Nggih. Mula niki anu nunut kamukten. Nggih. Wonten dalempun Pak Suparno. Wah, alhamdulillah. Saestu, Pak. Wis nunut mukti, Pak, temriki golek rejeki. Aku ya arep anu kok. Ngopo? Arep nguningke awak.
kok nguning ke awak? Harta kon lebur Bu Yati. Pak Bu Yati kemasane terus awake terus arep dilebur. Nek kowe iki wis ora iso kuning, kowe iki sangka kok pabrik kono wis digawe ireng ngono kuwi. Ora apa-apa, ireng-irenge sepur kok sing ngenteni. Ya ya ta. Putihe putih ambulan nggawa batang. Lah ya. Ayo tiwas ora kan. Nggih. Mula niki kagungan kersa mantu. Mas Petruk ngudang apa karo mantune? Wah, nggih. Nek panjenengan niku tak suwun ngudang wae. Mergo nek nuturi mergo mantene saiki ra wis pinter-pinter to. Bener. Nek ngudang niku ra mergo menyang piyai sepuh sing wis pengalaman. Nggih. Dados kagem Mbak Mega lan Mas Fahri derek memuji mugi anggenipun jejodhoan tansah pikantuk gesang keng ayem-ayem tentrem. Amin. Murah rejeki, panjang umur, slamet dunya, slamet akhirate. Nggih. Spesial doa buat pengantin berdua barakallahu laka wa barakallaika wa jama'a bainakum fi khair. Artine muga-muga Gusti Allah memberkahi temanten sak kloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sak kloron nyawiji ana ing kebecikan. Amin. Mas Petruk ngutang nganggo basa Jawa dicampuri donga basa Arab. Ayo kowe. Bismika Allahumma ahya wa bismika ahya. Kuwi dongane wong arep maem yo. Wong manten kok durung mangan piye? Kuwi dongane wong arep maem. Turu. Wong arep turu to. Bismika Allahumma ahya. Kuwi dongane wong arep mapan turu. Lho, mulo aku ndongake Mbak Mega muga-muga enggal meteng. Lho kok iso? Manten nek ora ndang turu-turu kapan metenge? Oh iya. Oh dadi ku bar didongake terus dadi ndang kudu sare. Nek kula titip peling sekedhik mawon. Titip peling enten apa? Arep ning endi kok titip peling? Maksude peling kangge pasangan berdua. Oh iya. Wong omah-omah iki kudu duwe sangu, Gong. Sangune wong omah-omah. Sangune wong omah-omah iki simpel cukup 1 juta. Artine 1 juta kuwi setia, jujur dan takwa. Weh. Apa sebabe wong karo bojo kok kudu setia? Wong nek setia karo bojo ki ning ati sine sing bagus mung bojo kutok, sing ayu mung bojo kutok ora ndek pikiran sing nyeleweng. Iki kari wonge. Sing ngongko loro jujur. Sing ngongko loro jujur. Wong ki nek jujur karo bojo bakal ayam tentrem. Iya, kari wonge kuwi ya. Loh. Oke, Pak kok ngentai wae iki lho. Aku ki ora. Mbok kancane nutur iki didukung. Kok. Lah aku tutur mendina lho, gene ya ora. Aku ki ora jujur pisane konangan. Konangan piye? Apa dereke Mas Bayu kae? Lah diparingi sak yuto 500. Yo. Sing sak yuto tak kekke bojoku. Sing 500 tak simpen. Lah terus. Sak sire lak ya dit lanang. Heeh. Kula nek nyimpen dhuwit lak kula cepetke nggen peti sireng kae. Nggih. Ben jo konangan karo. Heeh, delik ngon kupluk, pecis. Lah kocapo wayah maghrib salat jamaah. Heeh. Kula imam, bojo kula makmum, pecis kula nggo. Nah. Pas rukuk ngene iki dit 500 jeblok. Ha terus kula mbatin nek aku jupuk dia salatku batal. Batal. Nek ora tak jupuk sak kedisian bojoku. Iya. Bojoku ki ya biajiret. Lah kok sujud iku mbrangkang maju. Jiko dhet 500 niku. Lah salate batal no. Akhire salate batal padu royan duit. Sing padha sing bodho ki kowe. Piye? Padha-padhane batal dhet jeglok mbok yen tang dijikuk. Lah sasirku tak ampet kok banu didisi bojoku. Akhire salat padu batal, Mas. Terus anak kula ngeten, bapak ngalah dite gen go ibu, kula nggih ngalah. Terus akhire ayo salat bali nineh kula ngoten. Ning wong jenenge Bapak Padu niku ning ati jek anyel banget. Iya. Maca Al-Fatihah niku ya karo ngoso. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ora kenek wong salat. Oh ya iki anyel kok. Wong bar padu. Anyel wong salat kok ngono. Alhamdulillah ya rabbul alamin. Kowe iki anyel kok, Gong. Lah bareng kula walab dolin bojo kula ngene iki. Ora arep amin. Oh ora manut karo imame. Lah bane bojo kula ki ya melu nesu. Amin wong salat kok. Lha mulo intine ngene to, Gong. Karo bojo ki kudu jujur. Apa meneh wong salat ki ngadep Gusti Allah kudu semeleh ati. Kok sik bojo kok jujur iki karepe piye? Niku lho Mas. Piye ta? Jujul ki ambene mboten cukup ngoten lho dadi sikile gantung. Jujul. Oh jujur. Oh ya. Sing keri dhewe takwa. Takwa. Wong omah-omah ki yen dilandasi rasa takwa, takwa marang Gusti Allah, nindakke apa sing dadi dawuhe, nyingkiri apa sing dadi larangane bakal ayem tentrem. Contoh kaya Mas Bagong kuwi. Niku wis nindakke 1 juta kuwi. Mergo aku kan ya wis diarani temanten kekali diarani bojo. Apakah arti dari bojo? B-O-J-O. B. Berawal dari pandangan pertama, dilanjutkan pacaran, terus ke pelaminan. Weh, kuwi prosesnya wong arti bojo. Terus O.
orang tua, agama, dan negara harus merestui sah ijab. Yeah. Jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Ojo gur tekan kaken-kaken ninen-ninen tok. Lah ngapa? Mergo wong tuwa pegatan akeh. Dadi ngantek teko akhir hayat. Heeh. Terus dhewe oleh karena itu jangan kau siksa lahir maupun batin. Elok. Elok tenan iso nuturi ngono ku ya iso nglakoni Mas Bang. Alhamdulillah mboten. Kok mboten iki piye ta? Kok dienggo contoh kok. Bojomu nyandi? Gawa lesing, Mas. Wong sakit lho bojo areng lesing. Gagelan kondang kok ra ndek bojo. Lali ra tak story kok. Berarti kowe tarik. Kowe iki judo. Lah lan dadak disiarke lho. Berarti kowe judo. Judo. Lah nek pengen piye? Tuku. Ora kaya mangan soto ae pengen tuku. Ora cetho. Nek tuku ning endi? Alah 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 alah. Guyangan wis bar ngono kae. Kok tekan kok adoh men ya. Nggih mula bengi niki ujupe seneng-seneng tur dasare pancen wiwit napa niku midodareni wis ana campur sari. Nggih, pun full hiburan. Nggih, full hiburan. Nggih nyawan campur sari, wau dalu campur sari, siang wau campur sari, dalu niki wayangan sesuk-suk jam 8 tesih lho Mas. Napa? Nanggap wong pijet. Nanggap wong pijet. Lah sing rewang pun kesel kabeh. Uleh-uleh, paling ora. Aning bab perkara uleh-uleh iki ya anane budaya ngoten niku ana karang pradesan wisih lumadi. Lumadi. Ana ning kutha apa isih ana ngono kuwi? Mboten wonten. Nggih to. Ning karang pradesan iku ketok kerukunane apa meneh piyai mriki, nggih to. Niku gotong royong nomor 1 kok. Wong sing anapa Bu Yati kagungan kersa, tangga kuwi ora sah di timbali siji-siji wis ngerti. Nggih. Yes. Sowan dhewe ngewangi olah-olah, ngewangi adang, nata kursi lan liya-liyane. Sangka guyub rukone biaya mriki. Nggih, kebon sisih lor kulon ngene iki. Heeh. Rewangan ibu-ibu ndelalah awake dhewe ya ora entuk dalan. Heeh. Blusuke kono jedhes ngisor wit kates, wit pelem. Terus ibu-ibu rewangan nang kebon. Dikira maling apa sih? Maling kok celonengan to, Bu. Nggih kok jenenge anu kok ya. Lah mung ibu-ibu mong wehe lah cah cilik-cilik mau. Nggih. Kowe mau diloke piye? Togok. Kowe wet togok lho aku ngene. Lek kowe dandan upin-ipin oleh. Wis karepe wong cah cilik lho. Iya iya. Kula saiki ya bocah-bocah ya kudu ngerti bahwa Indonesia iki kaya akan budaya. Nek ngene iki dudu upin-ipin ning Petruk karo Bagong. Ngono lho Mas. Nek sampeyan Bagong ning arepe cah cilik-cilik aja nyepelekke. Nggih. Dupeh kuwi cah cilik kuwi bakale penanggap sok mbene ya kuwi celengane awake dhewe ya kuwi. Kuwi. Ah sok nek gedhe ya ngono kuwi. Oh, truk. Cah cilik-cilik sing ngelokke kowe kuwi bakale sing nanggap kowe. Nah, nek isih urip. Ya isih ya. Nggih, matur nuwun. Niki sing mboten saged rawuh, saged mirsani lumantar live streaming. Nggih. Saking Bagong Group Channel. Bagong Group Channel. Eka Uget-Uget. HVS Ragen Video Shooting. Nggih. Jawa Pride tuwin kukuh pendek. Nggih. Saiki jaman maju ayo. Nggih, jaman IT. Nggih. Paparan sound sisteme hebat. Oh iya ta? ARS. Son sejuta umat sanga Sragen ya. Apa Mas? ARS. Nah, niki mula dienggo nyuwara ki penak. Nggih to enteng gantang ngono kuwi. Niki jenenge iso kerja sama sing apik ngene iki. Nggih. Nggih, matur nuwun. Aku tak iki nyuwun anu Ibu Waranggana sik. Nggih. Aku tak nyuwun Mbak Rizki Ainanda Utami gen jumeneng sik nyedaki Mas Bagong karo Mas Petruk. Yo mentaram-mentaram. Yo. Ai ah, oh yeah. Aku rata-ratapan. Lah ngopo? Ngonek giliran sing nyedak ditai aku mesti teratapan. Lah ngopo kok Dita kok teratapan? Nah aku rata-ratapan nek aku. Ora, nek. Lah nek Dita? Diutang jari aku. Mula kok wong uripmu kok kok anu utang ngono. Mula kok Bagong ora patek sumiringah bengi iki. Ora-orane. Dita ki ya sing ngerti wektu kok nyambut gawe waktune nagih ki ya sesuk. Niku apa di WA kok? Di WA piye? Iki bayaran to nggo, jareke dilunasi ngono kok. Lah iya, semen ya jenenge usaha kok. Nggih, nggih. Nggih, Mbak, aku tak nyuwun diaturke pepeling nggih. Oh, nggih. Pepeling.
Neng kula nyuwun dibawani sik. Sing bawa antarane Mas Petruk karo Mbak Rizky. Sing rumangsa dagelan ireng meneng. Maka, yo Mas Petruk sik. Sendika. Maka, engko Mas. Rukun Islam. Are ra cetha kok malah diganggokke. Napa ta? Kowe iki ngapa? Mboten. Kok gremeng are ra cetha piye ta? Wong bawa sing are ra cetha kok malah kanggo. Oh iya mereke kancane. Lah apa mbok wakili to, Lek? Ora wong dagelan ireng meneng kok. Oh ngono. Lara ati, Mas. Gue nang jatahe dhewe. Yo lanjut. Kang 50 niki katindakno mring para sasama gandeng suarane elok ya gen dintekke dhewe. Paham aku. Ya. Aja padha titi. Enggak. Mas Bagong. Nggih. Nggih, Pak. Wah, suarane elok ya Mas Petruk. Sae, Mas. Mas Petruk RRI Solo. Nah, nggih. Beda karo Bagong mburi RRI. Ya, Mas. Nenu. Rukun 50. Mas Bagong. Nggih, Pak. Awake dhewe niki nampa timbalan ke Bu Yati Ibu Suparno kali Bu Suyati. Loh, kok Ibu Suparno piye ta? Bapak Suparno Ibu Suyati. Malik. Bapak Suparno ya, Ibu Suyati. Heeh. Malik yo kari malik ngene kok. Lanjut. Nggih. Sahadate. Kang angka siji. Lek Bagong. Lek Bagong. Nggih, Mak. Iki di live streaming lho, Mas. Nggih, Bagong grup channel. Bose bolo cerewet. Bolo pleret. Bolo pleret. Yo. Kangong koloro. Kangong koloro. Solat. Kangong telu ngombe lho. Dene kang. Yo. Mbok yo ngombe wong yo arep ngombe kok yo mbok yo ngombe sak iki to, Lek. Ora sida. Wis kok. Wis. Wis. Ngerti to, kebrenteng Mas. Heh? Kebrenteng iki. Lah yo wong kok senane ra nrimake. Ngerti Mas Bayu wong ra pangerten. Jenenge aku ngombe kok dijak omong. Oh, wis kok tenang-tenang kok enek wektune dhewe. Kuwi jane Petruk apa Sengkuni to iki. Ana wong meneng ae kok. Lah nek kebrenteng tenan lho mau. Yo lanjut. Dene kang katelu Ramadan nindakno poso papat yakat ping limo Gong. Eh di rumah ini sing bawa ya. Nggih saya Mas bawa. Lanjut. Ngibadah. Ngibadah haji. Rumah sana dikira penonton-penonton ini rangi-wangi aku. Aku moco layang kan sing ngadani. Wong ibu-ibu kan wis sepakat. Elang ngombe. Aku ya ngerti ya. Yo nggih ngelok. Rukun Islam sampurna. Mangga buka celuk Mbak Rizky. Mangga yo. Yen wancine tansah dieling. Come on.
toke tidak ukar. Lanjut Mas Petro. Yo Mbak Rizki. Jo sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning dunya wong sedelo. Sabar lan yo kirama seger cah, monggo. Yo. Alhamdulillah sampun dipunaturaken lelagon pepeling. Mereka dados sasrana pandonga anggenipun kagungan kersa Pak Parno Bu Yati. Nggih. Sak sampunipun menika ringgitan paring ana wilujeng nir ing sambikala. Amin. Sampun Mbak Rizki ayo lenggase. Gong. Nggih. Wong iki ora usah duwe rasa meri. Mboten. Nggih ta. Kabeh iki ana jatahe dhewe-dhewe. Mak. Mas Petruk tak duetke karo Mbak Rizki. Sampeyan yang ngono Mas Bagong tak duetke. Karo adik wedok nduk Eka Prihatiningsih. Mula rene ayo kene Kak, gen duet karo Mas Bagong ini. Pasangan ideal. Ha nggih, wong iki tak goleke sing padha-padha, sing mirip-mirip. Nah. Nggih. Yo kene mentaram-mentaram. Terus-terus. Yo. Selamat malam, Kak. Inggih, wilujeng dalu. Selamat malam, Biong. Mbak saya ono saya ini lagi petuk iki ya, Kak. Wah, jane kuwangen karo kowe iki. Ngene to, aku ki ora ngetok mergone ben sliramu kangen karo aku. Alah. Lah, ben sliramu cepet. Ya ora apa-apa nek ya kene ki ya ngangeni tenan kok wis. Pirang-pirang nyangan ora sibuk saiki longgar ra iso sowan. Sibuk ngurusi PKK. Iya. Ya, ya, ya. Mas Bayu, pripun? Mosok cah cilik ngurusi PKK? Eh, Cak. Aja seneng kowe ngurusi PKK. Kowe iki kelas pira to, Nok? Kowe iki kelas pira kok ngurusi PKK kuwi? Aja seneng ngurusi PKK. Oh, Kak, kosek, Gong. Eh. Kowe iki kelas pira kok ngurusi PKK? Kowe pernah kelas 5 SD? Cangkeme. Apa kuwi, Kak? Iki iki lho. Seto, aku rene iki ndherekke Mas Bayu Haji sak jajaranku ki Mbak Rizki, Mbak Dita, Mbak Suci. Heeh. Kan Bu Pahmi, Budar ki wis senior kabeh iki. Iya. Umure ora patek adoh kudune. Lah kowe umur. Lah kok iso ngarani aku kelas 5 SD? Lho, lah cah semene iki kan biasanya kelas 5. Wong kuwi didelok saka blegere. Saka fisikmu lho. Lah mulane aja nyalahke sing nyawang. Nek kowe kepengin ora dilokke cah kelas 5, piye caramu olahraga? Olahraga. Sak ora-orane dedeke iki ya tambah sak senti porong senti ngono rada-rada iso nulung. Aku dhewe iki wis olahraga renang. Weh. Malah mbededeg.
Kok iso? Ya nyemplung jero banyu. Becek kok meduduk. Aku iki dudu wong pentil kok. Ya aja nesu. Aja ngono kok iso kelas 5 SD. Lah kowe iki kelas pira to, Nok? PAUD. Ora, niku ngene lho Mas. Mas Petro arep oe kaki kaya patok. Ning kuwi arep kaya tugelan debok paribasane ning kuwi wis lulus SA napa saka kuliah. Wow. Iya, lulus kuliah ya lulus kuliah tapi gak ampun patok toh. Lah apa kudune? Kijing. Istrine ya. Aja nesu kok. Bocah ayune kok ngene kok. Dilokke patok iki kamangka kuwi ning Ngawi Jawa Timur. Nggih. Bocah ayune kaya ngene dilokke patok, dilokke kijing. Paling ora ya sing berharga ning kene. Apa? Dangkel jati ngono. Ya. Larang lho kuwi, Kak. Larang lho kuwi. Enak, dangkel jati kuwi wis dadi mebel. Nilainya puluhan juta lho, Nok. Apa-apa. Nggih, wis diterima. Dangkel jati kene glondongane. Iya. Mula iki mau wis tak duwetke Mas Petruk karo Mbak Rizki ta. Saiki Eka karo Mas Bagong. Ya, etok-etoke dadi manten ya ta makili karo Mbak Mega karo Mas Fahri. Nyidam sari. Nah, Mas Bagong gandrung karo Eka. Mbak Rizky penak karo kene. Lah ngapa? Lah kula karo kene meluk susah to. Lah piye to, Nak? Cupet tanganku. Padha wae. Lah kene padha kaya meluk gapura e. Padha wae aku karo Mbak Rizky jagungan ya kepenak. Lah nek karo kowe aku dadak ndingklung. Ya engko kowe tak inguk. Padhane santai ngono lho. Ya. Duh, wong ayu. Hah, monggo. Suarane kaya ngapa? Eh, sadurunge nembang gen gulune lunyu ngombe sik. Ngombe. Timbang tengah dalan kok ngombe. Ha, iya to. Kabeh iki ana. Eh, Mas Bagong, Mas Bagong. Sik. Tulung sadurunge ngombe mangwaca sik iki ana nawala iki. Hah, enak nawala. Jan sing apresiasi bengi iki akeh banget nang wacaran. Badhe dono swanten. Nggih. Bapak Bandi Temumpang. Eh, Tumang kok Temumpang. Pak Bandi Tumumpang itu mang apa? Bandi Tumang. Pak Bandi Tumang. Mas Bagong, bab perkara napa niku tembang dimatke sik ya. Kaya ngapa? Kula tak mboten ganggu. Nggih. Mau panjenengan wis karo Mbak Rizky? Heeh, ana. Padha dhuwure. Sing lanang ganteng wedok ya cantik. Iya. Saiki. Saiki lho, nang syutingan jan. Ngapa? Kaya kebo karo letong. Iya, Jo. Kok kebohongan. Iya, Mas Bagong. Ngurumen aku. Duh, wong ayu. Duh, wong ayu. Ekspresine Deni. Aja kaya ngono to Diajeng. Coba, coba rada rene Diajeng. Ya wis iya. Piye piye? Kira iki nggih gantru kok enak kene. Kalah. Mau nang kene iki ngopo? Kok kowe kaya ngono to? Sedika dawuh kana. Kok jahat men karo sahabatmu dhewe. Ora wong iki. Kana. Nggih, nggih. Kana ya Kang Mas Petro. Monggo katulan ngrahapi. Pepujane ati. Wah, jan elak tenan. Waduh. Aku lungguh. Lungguh. Iya. Aduh deh, rasane. Iya, diajak. Kaya temumpang kasur. Ya. Kaya ngene. Eh, Pak Deh. Gila, sawangan raiku kok nyawang isor. Wong nandang asmoro. Mas Petro. Tem. Kaya simbang mangku putune ya. Ya. Tapi kan kemistrine cintane awake dhewe tetep enak. Oh, bener. Rasa tresnane tetep enak. Pangkone wong nari kok ora ngono. Lah kowe kaya asuar ngising. Piye to? Pangkon iki lho. Oh. Nah, ngene. Kene diajak. Inggih. Nah, iki kaya Gatotkaca Pergiwa. Lah. Kene lak gagah. Lah kowe iki pangkon kok kaya kirek arep ngising. Nah, iya pancen bojoku iki herder kok, Kang Mas. Ya. Nah, golu gue rekoso menele. Iki mulane iki lho padasanmu iki. Ngalehno. Ya. Yeah. Apa tawaku dewe ora Kakang Mas. Iya. Panjenengan ki sing paling tak
tresnani dhewe. Pancen yo ngono. Pancen paling bagus dhewe. Tak sawang aku ora pernah bosen. Tak sawang saka kadon panjenengan ki yo katon leh bagus. Neng tak sawang saka cendhekan kok aku pengen utah Kakang Mas. Aja wae utahke. Lha piye? Diadahi plastik diajen. Wah jenisnya kau ngilangi wang iya kak, kau nyambung kak ayo nonano dodewo iya dodewo jawa takang bojo gak gangsingan ya iya bojo kok diuntir-untir iya walas sono mring wak mami Mas Bagong tekan ayo kowe tekano ka Mas Bagong Mas Bagong piye aku dadi kembang ya nek aku dadi kembange pun Kakang dadi kumbange dia lah lah sebab apa iso ngentup sana iso tepak lah nek aku sing dadi kompore sliramu dadi kompor pun Kakang dadi cerete diajeng sebab apa iso nengkreng saben dina neng kompormu mosok ya gak medun moh lah mosok nek sumup gak medun moh wong ceret tok saiki nek babakan alat masak saiki aku dadi transportasi sing aku dadi ambulan Kang Mas aja nah, kuwatir Bagong mayite aja kuwatir diajeng mayit aja kuwatir apa mayat orang pun Kakang dadi sopir iki mayite wis cepak wong kanca malah golek malah golek korban kancane aku ki ora ngerti apa-apa kok mbok gowo-gowo ora ora ngerti kok teko kene lho tegese ning nggon adegan iki mau kula ora terlibat ora ora terlibat libatke aku ha iki teko nggon ambulan kudu tambah anggota siji peping mudung ora iki weh bacok bacok babat babat gedik gedik kekrek atuh mesake bojoku dadi kaya ngono kok. Oh iya. Iya ka? Oh sing wedok gak trimo. Gak trimo aku. Besok kapan? Besok kapan katekan? Ninoe jejer lan wong baku. Nyuwun pangapunten Ndoro. Nggih. Piye? Menika wonten tamu. Sinten menika? Saking BRI. Lha mendi? Ngendikanipun 6 wulan mboten setor. Kocluk ya. Kocluk gandrung kok dipameri BRI teko lho. Lha menika wonten ngajengan sampun nenggo lek, Ndoro. Alesono. Oh. Bendoro lagi tindakan. Oh iya. Omongane bendoromu arep ditindakne arep dibudalne ya. Maksudnya arep nang budal lunga. Oh iya iya. Nang omah ngono. Yen mangapunten Mas BRI niki Dora kula nembe kesah mboten nen ngendikane mboten nenten ngendikane. Nggih, menawi badhe mbeta kulkas rong pintu badhe jaminan mboten. Ya. Ya aja. Ya tetep ya. BRI kuwi ya budaya. Heeh. Kuwi senengane nyanyi bareng. Apa? Kur. Kok iso? Kur. Kok kur-kur itu. Kuwi ora kredit usaha rakyat kok ya. Lah ono ya ka upama upama sira nakoto pun Kakang nakodo siliramu diajeng tanpa prau sasadarat ing colotri Mas Bayu nggih upama Ika kalih Bagong iku bojone tenano malam pertama nginjen nggih lho kok nginjen delok polahmu piye nok ngawur wae. Wong disawang kok ngene genahno kaya antarane bapak karo anak jikuke rapot kok. Ya ngenyek kuwi. Ngene iki. Pangapunten Mas Petro. Nggih. Wau Sabtu kula badhe mendhet rapot kali anak wedok. Ya ngono kuwi ya isuk-isuk. Nek coba apa Mas Eka sing tak tekoki, Eka sing tak tekoki. Anu coba digandeng Mas Bagong digandeng. Mas Bagong. Mas Bagong digandeng. Jalan-jalan. Takon, takon. Ajeng ten pundi Mbak Eka? Niki bebar tuku kebo arek nggo korban. Wis nek dibeleh iso kuwi dadi. Yo, nyidam. Ya kan? Nyidam sari. Yo, langgame Mbak Eka. Moga. Yo. Papa pasiramu
lali iki mau tembang kangen disuwun saka Mas Servo saka ing Bali. Nggih.
ingkang mirsani lumantar live streaming. Nggih. Mas Bagong. Nggih. Niki ngaturi wau panjenenganing Bapak Bandi saking Tuman. Ingkang badhe dono sewanten, monggo. Mriki Pak Bandi pinarak wonten panggung. Bapak-bapak Bandi ingkang mriki kula antasi. Menangane pun ngantosi. Nggih Pak Bandi katuran Nggih, Pak Bandi. Menika. Saking kata ingkang kepareng mirsani dadi radi angel majunipun nggih. Nggih. Sabar-sabar, sabar sawetara. Monggo perwakilan saking Pertamina menika Pak Bandi. Kok iso Pertamina iki? Pertamina to, Nok. Merah-merah. Oh, buah iki opo kaya? Wah, mbok wae medal gendeng cepet Pak jane. Oh ya, tikus kok. Foto gendeng. Nggih, sing dalu Pak LG. Pak, kuna Pak Bandi LG. Mereka Pak Bandi. Waduh, sing ngasih aku wadi ngantiannya. Kita yang bagong mau nih. Apa diwarke kok kleru. Pak Bandi milih jeng dalu. Milih jeng dalu Mas Bayu. Nggih, Bandi nembang menapa, Bandi nyekar menapa, napa nyekar bagong. Ayo. Bandi nembang menapa. Ya ampun. Nyekar menapa Pak Bandi? Bandi latihan nyumbang bawa Sinom Grandel. Wah, Sinom Grandel. Sinom Kancing Lawang. Nggih, malah anu tindeng slidru dipun tindeng Sainem. Sainem. Niki kalih kanca-kanca mriki niku kadung kathah kak kancanipun. Oh, kula okay. Niki didhuwurung terus awake dhek wingi dijanji-janji. Oh, ngeta. Nggih. Suara aku wis entek, aku ing bendina job kuwi padet kok nggih. Oh, iya. Jejejej. Nggih. Buen tinten ning nggih niku ngladeni go ngatum niku wae. Oh, nggih. Halah. Pak Yoga to, Pak? Napa? Pengrawit penyenan. Sanes. Ten apa? Nggih pokoke nggih uripe ning oh, dalang. Sorterop ngoten mboten. Lha napa? Nggih pokoke anggere entuk punjungan nggih budhal ngoten wae. Wis pokoke. Pokoke anggere enak ayam panggang nyang ngono. Lah becek nek Solo diarani medigong. Iya. Mangga, enggak Pak Wandi diaturke. Mangga. Nggih nyuwun sewu. Wau wow, Bagong Mas Petruk kan ndungake manten. Nggih. Kula tak nggih ndungake titip sekedhik mawon. Oh, monggo, monggo, Pak. Nggih, nggih wonten kuncinipun. Kuncine napa, Pak? Yang rumah tangga niku kuncinipun wonten ing wit pisang. Weh, wit pisang. Nggih, pripun wit pisang niku? Niku enten lagune lho, Pak nika. Lagune pripun? Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali yeah. Itulah cintaku sama suami sampai akhir nanti napa enten wit pisang kok sampai dua kali buah nggih yeah. Terus mong pisang tok nggih kula piye-piyen kangge contoh ngoten niku mesti ngarepi gedang niku kan nggih iso dienggo tulodo kanggo penganten nggih niku pak padha ya lek Bagong gedangmu ya mung siji ya iya siji wae rapek ndo. Nah gedange Bagong iki jelas dledek ta kuwi kok. Enggak, Pak. Pak. Monggo Pak LC. Monggo Pak LC. Pak Bandi kok Pak LC. Oke, menawi sewanten mboten dugi nggih nyuwun pamit. Ah, nek mboten dugi kula terke. Mboten dugi mbok yo. Soale suarane pun telas. Lah nggih, telas esuk kula, Pak. Kula mulih. Monggo. Menen no. Memanismu. Hangu jiwa mula ya bacutan terus suara ramai itu elok ya ngomong ya Pak Panjir satu ramai itu nek blajek dek wingi teng Ploso dek siang teng Blumbang cincing teng Blembang lho nggih sesuk ning Blumbang terus ning akuarium terus kalen ya apa ta jeneng kan ta kuwi ya lanjut Pak anu Hagawe haru citing gale yeah. Lara Yeah.
ajeng watuk nek klombenan riyen. Nggih nggih, wah, wis sangu pirang gendul lek Mang. Pak Banti, Pak Banti. Galep. Nah, Pak Banti. Wong lagi. Wong arep males. Niki niki sanes Tirta Dahana lho niki. Aqua asli. Nggih, asli aqua nggih. Tirta Dahana niku banyu ning iso keluk-keluk. Nggih, sing disumpet iso murup. Tirta banyu Dahana kan geni. Geni. Nek diombe kedul-kedul nak niki mboten. Nggih. Asli. Asli nggih, yo. Monggo, yo. Mlebetake. Ya. Menano singkirke ngundang ngombe teh mate. Teko ndi ki? Teko ndi ka? Upama. Upama mundut. Mundut apa dhek ka? Mundut montor. Mundut to. Rukmi. Montor. Gak njaluk mbek sumpen korban iki. Njaluk mbek gak? Mbekmu gak apa-apa mbekmu aku. Gelem. Aku tak teko awakmu sinden sing wis tersohor. Kira-kira sampean kuwi korban apa ora? Kula ta. Korban, korban perasaan. Allah, sir kuyo nang kono kuwi nak ora iki mbok korbano karo Mbah Banti tumang ngono lho. Lah ini kita sing ajeng kula korbanke. Yo ndak timplah timplah. Aja ae urung poel. Aja wong aku urung jenggoten. Gak apa nanti, gak apa nanti. Tak pundut ke rok ya. Iya. Ben ganti rok ya. Iya. Menano. Mundut rok me. Allah. Uma amin. Iya, menano. Tertentu. Ngesek. Ora badhe entekke sik. Yo lanjutke, Pak. Nggih. Ibarat wong numpak. Numpak apa, Dik? Kowe njaluk numpak apa? Numpak numpak ambulan. Mbak Yu. Lanjut, lanjut, Pak Bati. Lanjut, Pak. Kok gendang ngombe rong gendul ya? Numpak perahu. Podho cilike kok numpake ora kelem. Lanjut, Pak. Menano. Lo mampah tanpa wala. Menan. Ora nutuk, Mas. Neng matiane eng nanolo niti temakunjing angin jong ning paku ningan titipake gubuk asmara ngoten kersane nggih gubuk asmara nggih nggih sik anu tintingane dibenake sik nah nggih Pak Bandi oleh bawa wis regem ngantek go gamelan dhewe ya kula niki slendro pelok panci mboten mudeng mboten napa mengke mengke ditulisi S slendro niku pelok. Yo diatur ke sik, monggo bubuk asmara, monggo yo. Yen lewat aku kelingan. Ana enenno bubuk kae. Yen tak goreng. Eka disambung ka? Yo. Yen cacak apa tulisan. Jenenge kubuk asmara,
Matur sembah nuwun Pak Banti monggo lenggah malih Pak Banti. Matur nuwun. Nggih. Jan pun mriki istirahat riyin. Istirahat. Kerokan-kerokan sih sesuk nggo bacut meneh. Iki akuane keri. Niko akuane jenengan niko. Iki niku ngene Bagor. Pun gek leren obate gek dimimik nggih, gek bubuk. Obat saya pasien nah. Nggih, makasih yo Mbak Dita karo Mbak Suci kene jumeneng. Maka Mbak ya mesem rangut petai apa? Mbak ya guyu susah petai apa? Kancaku kata kau cantik aja emo aja tak satuwa. Madyan aku kau tansela janji. Mbak Suci karo Mbak Dita niki wonten sing ngersake lagon Memanik nggih digarap Irama Jaranan nggih maka ya diaturke sik Mas Bagong Mas Petro, Mbak Eka yang lenggah nih kono, cedak-cedak kono. Maka Petro dari jaran kue sing anu kebone. Ya jaga. Maka ya diatur ke, Manik buka celuk, saka Mbak Suci sih, maka langgam sih, mangko bablas jaranan. Yeh. Memanik, maka yo. Mung seliramu yang jadi manik engkabu. Vokal Mas. Thank you.
tansah marep pamoring sukmo sinuk maya winah ya ing asepi sinimpen talang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking saking liyep layap ing aluyut pindha pesating supena sumusupe ing rasa jati leng-leng ing driya mangu mangu mangun kung kanduhan rimang Om.